Sampai kapan kan ku buktikan tresno tulus ya mung kanggo awakku. Wih, kayaknya sih seneng kayak gue deh. Atau proyek gede apa piye kok ki? Nggak jelas. Lah ya paling proyek ati untuk gendaan anyar to. Dene ngerti. Seneng ya seneng koncone ciloko tiba. Happy yo happy. Seneng bro atene ki ya. Aduh, ki bentok ki loro ki. Ini tak lus-lus biar gak sakit lagi bro. Wih, bukan muhrim ngelus-ngelus barang. Santai. Loro ye. Ya wis nara gelem mumpung gratis kok. Emang lah, kowe emang saiki ndak sapa? Nak saiki ya rahasia. Kowe wae oleh kendaraan anyar nyora dikai ngerti. Iso yo ngerti dhewe karena ki privasi kok. Ndak ngerti kowe. Ya wis bro, nyampe ketemuan sik. Ya. Oh iya. Mbak, mau sing bayar ki ya. Oh iya, coba. Malah tadi aku sing nunggu sih. Telepone lah. Halo Beb. Aku wis tekan ki, kowe ning ndi? Halo Beb, aku wis nang mburimu. Malah ning buriku to, membuatku terkejut saja. Mas, punten iki ajeng mundhut motor. Oh, nggih nggih nggih. Punten Mas. Boten ngertos. Yalah Mas, malah ngisi-ngisi ini. Ya sorry tadi. Wis jago wae. Tapi reget ra apa kan? Ora apa-apa Mas. Beb. Ngomong-ngomong pacarmu ngerti apa ora? Ora lah Beb, pacar lu gak sibuk karo kerjaane. Oh ya aman berarti. Kamu ngelih nggak Beb? Oh, ngelih Beb. Tadi malam cuma makan jangan lompong. Wis tak jahiman jangan gori spesial. Yuk. Yuk. Nah, kurang ngerti kowe pamit lu karo sapa. Ini carane kau ngono ya. Wah. Telepon sewe lah. Halo Yang. Kowe nang ndi Yang? Kangen ki. Aku nang omah ki yang baru nampung bayi. Oh iya. Engko tak share log ya, ketemuan ya. Yo. Oh oke ya, OTW. Ya wis. Yo. Hei yang, Walah, wis teko to. Kene jangan sih. Oh, tak tunggu yang, pacarmu udah ngerti dewe ketemuan yang gini. Selo wae, kan tak ngerti bocah iki sibuk karo urusane. Santai wae. Iya yang, sepenting gue semangat oleh kerja. Dimantepi ngibadahe marang Gusti Allah. Yo Yang, kowe iki jan mari aku nambah semangat, mari termotivasi terus. Ya wis yo. Kowe iki jan semangat uripku. Wah, yo jalan yo. Ayo. Daripada nang kene. Jalan ae lah. Enak kan jangan gorine Beb? Iya enak Beb, siapa yang masak? Ya jelas aku lah, kene chef. Wah, resep rahasianya apa Beb? Resep rahasianya mung siji Beb. Apa gue Beb? Tak taburi cinta dan kasih sayang padamu Beb. Jangan gorine enak tenan. Ih, kayak kenal. Loh, kowe kok jalan karo pacarku? Lah kowe wae karo pacarku kok. Piye lho Mas, kayak konangan karo pacarku. Wis bene kayak juga karo pacarku kok. Piye ki Beb? Wis sing tenang wae. Saiki ngene, Bro. Tak kandhani. Piye? Pacarmu semangatku. Ya wis saiki losdol yo yang. Yo wis empen. Yuk.
Ayo Sira langsung Pin. Baleni Mas. Iya yang penting kowe dimantepi rek kerja mak. Yuk. Iya yang penting kowe dimantepi rek kerja. Ibadahe. Kowe Mas. Mati kita apa? Tahan dulu. Tak taburi cinta dan kasih sayang untukmu, Beb. Neng jangan gori.